hebat lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Taubuz zuri al ad'ayau wal mutatallifuna ala bisatatafilun mutatafiluna ala bisatil haqiqati kasiruna wal haqiqatu bari'atun minhum wala ta'tarifu lahum bisihhati nisbatihim ilaiha wa kullun yadda'i waslan bilaila wa laila la tukirru lahum bidhaka hada bil idafati ila annahum yusawwihuna as-surata wa yasi'una as-sam'ata wa haulai al-ad'ayya'u yasduku alaihim al-wasfu an-nabawiyu ad-daqiku alladhi yakul al-mutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbay zuri walaqad bulina ma'syaral muslimina bikathirin min haulai ya'kiruna sofwal ummati wa yufarrikuna bainal jama'ati wa yuwarrithuna al-adawata bainal akhi wa akhihi wal walazi wa abihi wa yadkhuluna ila tashihi mafahimil islam min babil uquqi wa yaslukuna fitamassuki bi athari salafi sabilal juhudi wa yastabdiluna al-hikmata wal-maw'idhata al-hasanata wa ra'fata wa rahmata bil-ghildati wal-jahwati wa su'il adab wa su'il adabi wa qillatil dhawq inna min ad'ayai ula'ika alladhina yansibuna anfusahum ila tasawwufi wa hum ab'adun nas an haqiqatihi wa jawharihi. Bismillahirrahmanirrahim. Innana teman setuhune kita iku na'rifu ngerti sapa kita at-tasawwufa ing tasawuf ngerti madarisa ing doktrin ilmiyatan kang ilmiah wa ma'arifa lan piro-piro pengetahuan fikriyatan kang bangsa pemikiran wahia utawi madaris kulluha ya sekabehane madaris bimana hijiha kelawan piro-piro metodene madaris wabaromi jihalan programe madaris waturuti halan piro-piro polane madaris iku tumasilu gambarake gambarake al ufuqo ing cakrawala al-a'la kang dhuwur
lil fikroti kedua pemikiran al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wajha lan wajah al-akmala kang sempurna li'adabina kedua peradaban kita wa misaliyatina itu sekanggu basa-basa rondo modern bahasa Arab sekarang wa misaliyatina lan idealisme kita tumasilu gambarake apa madaris gambarake al-kamala ing sempurna fil imani ing dalem iman wal kamala lan sampurno fi kulli sya'nin ing dalem saben-saben tingkah atau kelakuan min su'unil hayati saking piro-piro kelakuane urip tumathilu gambarake apa madaris al-khulasata ing ringkesan az-zakiyata kang suci likulli dakwatin kedua saben-saben dakwah rabbaniyatin kang bangsa kepengeranan innahu temen setuhune utawi tasawuf iku asyibku temen wal amanatu lan amanah
wal wafa'ulan setia. Wal itharulan mutamahake. Wan najdatulan nulung. Wal karomulan lumo. Ki ciri-ciri khas tasawuf dan orang tasawuf. Jadi tasawuf itu ora kok nglomprot, luntah kluntuh, tidak elek ora peyok. Wah, sufi tenan ya, bukan itu. Tasawuf dan sufiyah itu orangnya itu temen, amanah. Karena awakmu nyambut gawe wis amanah ku jenenge wis sufi apa. Nek nyambut gawe dadak dilek-elekke iki ora sufi. Sufi iki nyambut gawe iki teman, temoto, cetro. Ki sufi. Mulane zaman perjuangan Chechnya nek bahasa Arab sisan untuk merdeka dari Uni Soviet itu penggeraknya siapa? Penggeraknya kaum sufi. Itu orang-orang Torekoh Naksabandiyah itu. Tokoh-tokohnya pejuang Chechnya kemerdekaan itu. Bukan siapa-siapa. Mereka orang-orang sufi, Torekoh-Torekoh Naksabandiyah. Jadi orang sufi itu bukan orang yang ngelomprot, kemproh, runtah-runtuh, tidak bertenaga. Sufi tasawuf dan sufi itu situasi batin yang terpancar dalam perilaku. Situasi batin yang terpancar pada perilaku yaitu kejujuran, bisa dipercaya, setia, mengutamakan orang lain, suka menolong, lomo. Nah, lomo ini nek duwe berarti apa mafhumnya? Berarti sufi itu ya suki. Kayak Imam Abu Hasan Asy-Syadzili itu adalah yang pendiri Torekoh Syadziliyah, yang Torekohnya Habib Lutfi itu Torekoh Syadziliyah. Itu orangnya buaga gede dua, ganteng, suge. Kalau berpakaian itu ya yang indah-indah. Nungguin orang loprok. Wa nusratud dha'ifi lan nulung wong lemah. Wa ighatsatul malhufi lan nulung wong kang ora iso apa-apa. Wa ta'awunu lan tulung tinulung alal birri ing atase kebagusan. Wa taqwa lan taqwa. Watawasilan saling aweh nasihat. Iki ciri-ciri sufi. Dadi nek kowe ngerti kancamu
ngepluk kok nang kewai itu bukan perilaku orang sufi. Orang sufi gue nek wayahe kudune rene jamaah ngerti kancamu sing ngepluk ki munggah ngeleke itu sufi. Nah ning kancamu ngepluk kok toke wae gur kok delok kok nirik kowe mangkat dhewe sing penting aku mangkat. Iku jenenge kaum iku baru seorang yang soleh. Padahal Quran itu menyatakan untuk menjadi dunia itu baik, individunya harus soleh dan muslim. Soleh kuwi secara individu, muslim itu memperbaiki lingkungan. Jadi dia ora gur sekedar cukup dengan kesolehan pribadi, tapi mengupayakan bagaimana lingkungannya juga soleh. Itu yang diharapkan. Yang jadi masalah bagaimana mau menjadi muslim, wong soleh saja belum. Indikasi nih, wayahe jamaah turu, wayahe ngaji ra ngaji. Kurung soleh, sulit untuk menjadi muslim. Watawasilan saling aweh nasihat. Bila hakti kelawan kebenaran. Wasobrilan kesabaran. Wartasa bukulan balapan ila fi'lil khairi maring lakoni kebajikan. Allati tumathilu kang gambarake apa al khair gambarake al khuluqa ing akhlak al qawi makang jejeg as sahihatur bener. Wabihadihi siroti lan kelawan ikilah perilaku al-ati roti kang wangi wal-khuluki lan akhlak. Thank you.
imatuhu lan pemimpine sodrul awal wa abtaluhu lan piro-piro pahlawane as-sodrul awal. Wan nidoli lan perjuangan
rusal hadorati lan piro-piro pelajaran tentang peradaban al-islamiyati kang bangsa Islam. Wa min huna lan saking kene nudriku ngerteni sapa kita biyakinin kelawan yakin anan nahadoti temen setuhune piro-piro kebangkitan al-kubro kang gede iku latan bani ora kebangun illa ala risalatir ruhi kejaba ing atase piro-piro inspirasi jiwa wa ilhamatil imani lan piro-piro ilhame iman wala takumulan ora bisa ngadeg opo anna hadot illa alal akhlaki kejobo ingatasi akhlak asa'idati kang luhur al-qawiyati kang kuat alati tustabaddu kang den alap opo mataluha piro-piro teladane lati dan alap minal ako idi saking piro-piro akidah al-muqaddasati kang disucikake. Inna sifati temen setuhune utawi piro-piro sifat al-khuluqiyati kang bangsa akhlak wan nafsiyati lan psikologi war ruhiyati lan jiwa sifat-sifat
akhlak psikologis dan jiwaan. Ia kutawi sifat iku rok sumali syuhubi modale piro-piro bangsa. Jadi modal utama itu ini, modal utama orang maju itu adalah kemauan, tekad, semangat. Ora ganteng to ora, bukan yang lain, tapi semangat yang ada pada diri. Rok sumali syuhub wahia utawi sifat